kula sanjangaken ten jenengan namun niki kula baleni kula enten nggih kula enten mboten lami niki kula dikepanggi Gus Dur. Gus Dur menika sakniki fisike sehat, mukake cerah. Ganteng tiange kados mungkin umur nggih separuh atau 25. Lah niku nggih. Tek tiyangipun bener ancene Gus Dur putune wali, berdarah wali wong. Lah sakderenge menika Gus Dur dereng bersemayan kepada Allah tasik gesange tasik uripe menika ngepanggi kula. Gus Dur ping kalih dalam keadaan susah, dalam keadaan mukanya ada bingung. Niku kula dikepanggi Gus Dur kalian numpak roda niku. Nah niku kula wiritan, kula anu niku diajungaken jempole ten ngajeng kula mari ngoten dituduhaken mriki ten mriki di sampinge Gus Dur niku Mbak Yeni. Kula bingung, napa iki artine? Niku beberapa hari dijumpai lagi oleh Gus Dur. Maka akhirnya kula angsal jawabane. Aku iki menungso politikku nyemangati anakku, tapi aku kadang karena aku menungso terkadang terbawa. Lah niku nggih. Lah niku Gus Dur numpak kereta kalian mukake numpak kursi roda. Numpak kursi roda kali mukake kusut. Nah niku. Terus lami kula dikepanggi malih. Kula diparingi ilmu tanpa suara nggih Gus Dur. Krana kula istiqomah selawat, moko selawat niku sampai dadosaken amalan, sampai dadosaken kedoan sehari-hari ibarate ngoten. Dikepanggi Gus Dur malih kula diparingi ilmune. Apa le artine sebelum satu titik dahulu. Ah niku napa artine? Ayo monggo lek enten sing saged cek mboten kula tok. Mboten enten saged. Mboten nggih pun. Nggih kula mung namung dadi saksi waktu niku. Nggih Gus Dur kiyambak ingkang meri pertanyaan nggih Gus Dur ingkang jawab. Kula mung dadi saksi tok. Apa le artine sebelum satu titik dahulu? Dimi andi lafale Allah ambek zat tuwah ingkang sing damel lafal. Le Allah mboten semerap sedantene teng zat, tapi zat semerap ten Allah niki sedantene. Ngokoh kula kalih panjenengan ngaos mulai singen sampai nika mung tutuke lafal tok sampai sembayang kepengin kepethuk Allah. Oleh kepengin kepethuk Allah aku njaluk dhuwit cek sugih ngoten to. Nggih. Padahal Allah niku pun sampai semerapi krana salah guru. Mboten diajaraken termasuk nggih sing tertipu. Pemimpin-pemimpin agama pribumi ten pundi selawate sampai ketipu kados ngoten. Kula nggih mboten ngertos sampai sembayang kepengin kepethuk Allah saja. Allah niku nggih lafal niku. Tapi sang Dat niku pencipta seluruh dunia ini termasuk makhluk-makhluke pun termasuk kula kalih panjenengan. Nah niku lho. Mongko kula sampaiaken sampeyan wis beberapa hari ini wis berapa bulan ini ten mriki sampeyan dados amalaken datuwah nggih mboten edan mboten gendeng. Lek singen ngaos ngeten sampeyan diweden-wedeni sinten sing meden-medeni nggih sing rusak-rusak niku. Lah niku nggih intine ilmune ten mriki sebelum satu titik dahulu ilmune Gus Dur nggih ngoten niku. Dimi andi lafale Allah ambek datuwah. Gampang ngaos niki. Nggih. Semerap panjenengan nggih sampean imani temenan. Datuwah sampean gandeng kali sing umum sing syariat. Datuwah bismillahirrahmanirrahim. Datuwah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah sampean pun berapa bulan ten mriki damel iki nggih mboten enten gendeng malas. Kehidupan panjenengan kesehatan sampean ekonomi sampean senajan mboten total proses berkurang semua ekonomi sampean nggih wis menika kesehatan sampean nggih pun sehat ngoten nggih. Lah niku kula dikepanggi malih datang Gus Dur. Setelah kula angsal jawaban ilmu niki berapa hari malih kula dikira kula selawat kula istiqomah dikepanggi malih. Nggih sami kali niki wau. Dimi andin dok ambek pitike.
Sami artinya sesungguhnya. Namung ten Gus Dur dicontohaken melalui makhluk. Lek niki wau. Lek niku wau Allah makhluk. Dat sang pencipta makhluk. Lah niki sami makhluk sama napa? Sami-sami makhluk. Samine makhluk terdekat. Dimian dindok karo Pitike. PTE. Maka nggih kula tetep dadi saksi, sik bingung berapa hari malih dikepanggi malih teng Gus Dur diparingi malih. Lek endok kenal nang lek PT kenal nang doke. Tapi ndok mboten kenal ten PTE. Sami kula kali panjenengan. Nggih, lek sing mboten ngenali wong tuane nggih mboten saged proses mengenal Allah. Tapi lek wis kenal wong tuane nggih niku wae semerap. Termasuk PT niki wau. Kenal ndak doke. Doke mboten kenal ten Pitike. PTE. Lah lek anak mboten kenal tiyang cepaing lama. Anak iki nang wong tuwa, tapi lek kenal nggih wedi. Napa malih tiyang estri wong tuwa wedok niku mokoh ilmune dari terus Gus Dur. Ridhone Allah, ridhone wong tuwa wedok. Ridhone wong tua wedok ridhone Allah. Ah niku nggih. Dadi anake panjenengan niku sampeyan dadi sak temenane. Khususipun ibu-ibu niki. Ah ngoten nggih, dadi ridhone Allah, ridhone Wong tua wedok. wong tua wedok, ridhone wong tua wedok, ridhone Allah guru. Boten guru niku mung sampeyan bayar, sampeyan ngaos pun selesai, kan urusan. Tapi aja macam-macam lambe ana guru sing gak gelem dibayar, sing gak gelem niku hake Allah sak benerane Allah. Atos-atos niku sing bener sing saged ngeteraken mengenalaken dhateng Zatullah. Moko ajaran niki ditipu daya oleh orang-orang Ba'alawi. Sapa gurumu iso ngetero nang Allah? Nggih mana mungkin sang guru ini ndak kenal nang Allah, kok kate ngeterno wong liya nang Allah. Boten saged. Moko menika panjenengan lek golek guru ndonga nang Allah, ya Allah, putra putri pun kula niki jenengan kepanggihaken guru ingkang jenengan ridhoi donya lan akhirat ten lebeti kuburan lan ten akhirat. Mangke sampean dikepedhuki kiyambek. Nah niku nggih atos-atos panjenengan pun mirengaken kok sakti kok ngene mangke sampean ditambah dadi budake orang-orang itu. Nggih atos-atos dadi sampean niki intine niki wau Mas Wahyu. Cerita Gus Dur. Hah? Cerita Ilmune pun Gus Dur nggih niku wau. Nggih, jenengan Al-Fatihah sak temenane. Waliyullah Gus Dur niku sing didadosaken wadatul wujud waline Allah sak benerane. Senajan Gus Dur pun meninggal iku hake Allah sampai kula diparingi panggih. kepanggih wujude Gus Dur, cerah, ceria, sehat. Ketimbang sing mau fitnah Gus Dur PKI, ya Semar Sari PKI urip tajian ya. Dihujat, nggih mugi-mugi mawon hukum karma Mbak Buyute sing menciptakan G30 SPKI mangke hukum karma itu ada. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.